Oke Bolo, kembali lagi bersama saya, ya toh. Cik, jedul pokoknya aku. Dong ora jane iki. Dan iki kontene memantau wong mbetheti kangkung Bolo, ya toh. Oke. Iki proses mbetheti kangkung Bolo, ya toh. Kangkung sae. Sae sak wangsule. Ngene iki dijangan apa arep dikapake iki nggih? Diuseng-useng. Oseng. Wah, yo mathuki Bolo. Ses iki. Dingoke teri. Yo. Aduh, ora terine ora oleh. Aduh lali terine, guys. Kontene yo niki Bolo, apa eneke Bolo yo. Iki mengko kangkunge ditongseng, Bro. Yo wis sak-sakmu. Oke. Dan iki wis sore Bolo yo, wis sore. Dan iki ada pake. Nyapa, Pak? Oh, makan sapi. Wah, yo. Lah sak undukan iki apa entek iki engko. Wis peteng Bolo arep magrib iki ya. Dan iki sukete ijek sakmene iki Bolo. Iki. Dan iki juga isik enak sukete. Oke, simak terus videoku Bolo sampai wis. Oke, engko ben aja ketinggalan video terbaruku ya. Di-subscribe karo di-like di empake tombol loncenge ya to. Lunting. Ses iki kangkunge iki. Ses iki, masih wortel wayu. Apa wayu? Rodok. Iki sak untinge pira? 1000. 1000 berarti lek 10 unting 10.000 ya to. Murah iki. Murah meriah Bolo. Dan iki ada tiwul Bolo ya to. Tiwul favorite wong Jawa ya to. Wong Jawa Jawa silang Jawane pokoke. Panggah tiwul. Iki tak nggo sangu Bolo. Tak nggo sangu yang Solo Bolo. Kilo baru. Mudeng. Tutorial mbetheti piye carane? Carane ngene, guys. Sing tuwek te buak. Gak terus disikuk sing prawan tok berarti. Hah? Disikuk sing prawan tok berarti. Iya. Ngono lho. Ki sing alum ngono ya dienggo. Ya ora. Nah, iki sing mbetheti iki maune iki anu iki tukang usung kayu saiki dadi bethet-bethet kangkung iki piye konsepe? Malah penak. Nah, iki engko enak Bolo diwuseng puwedhes kae ya to. Diwuseng puwedhes. Nyengar-nyengar boleh mangan. Ngasih zor-zor no lek pirak. Hah. Iki Bolo ya, iki wis wengi Bolo. Wayahe magrib iki jane pisan. Wis kirok Bolo. Dan ini ada godhong apa iki jenenge ya? Bayem iso tuwuh ning kene iki piye iki? Iki lek nggo atret mobil ya kedang-dangan anu kepidak engko mati. Ya, suasana ning desa ya sing iki Bolo ya. Wis ngono kuwi piye neh. Arep kaya ning kutha ya ora iso Bolo. Panggah ses ning desa. Dan iki meng ameh tak resiki Bolo, burung sida lagi tak resiki iki tok. Gak telaten blas aku Bolo lek kon resik-resik. Nah, iki enek bekas kandang wedhus Bolo ya. Bekas kandang wedhus iki dek ben maune kandang sapi gitu. Maune kandang sapi di mbrokke kandange sapi dipindah ning kono mau. Digawe kandang wedhus gitu. Bareng wis dadi urung enek wis enek sesasi ae. Dual wedhuse. Bayuh kek kandange nganggur sik apik-apik no kayune kok. Jan gak umum cah iki. Suwejuke kok ngene cah ning desa iki. Jatah. Ses iki.
Iki gendenge wae ganti bolo wis jengat-jengat wis ana sing pecah ya. Iki nek udan gedhe ya enek sing bocor barang lho jane. Di keranjang tempe kuwi arep ngono lho. Sopo? Yo kowe. Aku ora doyan nek tempe. Wis iwak wae. Tempe mari budek. Lah iya, mari budek jere. Iya. Ya sing ngene iki bolo kegiatane ning desa iki ya enek ndelalah. Ora nurit ya wis apa-apa kono sing kena dipangan ya. Apa godhong telo apa Gedung koro. godhong karo ya, lek godhong karo mendemi lho. Ora, demi sujat. Oh iya. Godhong telo, godhong kates iso. Ya ora masalah godhong kates ya enak. Dinggo sanguran. Iya. Nah, ora patek empuk ambreleng godhong. Ngapa? Oke mambu tekan ngono. Anu ae retek godhonge Lah, kates. dadak esuk ae. Aja ora retek godhonge kates engko ora kepangan ning kono ora enek sing doyin. Anu ae tiwul karo iwak ae ses wisan. Piye Ep? Aman. Melo sisane bro lah ono. Hmm? Melo sisane. Sik to. Asik ya ndelok wong betet-betet iki. Iya no. Penak nyawang jane. Iya, ya penak sing maido no. Aduh, lah iku wis nyawang dipaido. Ya iya. Ya ampun. Ya kalau dadi ning desa kuwi ya ora usah aneh-aneh panganan kayak gitu. Ora perlu enak-enak. Opo wae iso dadi panganan iki. Ora usah sing nika-nika ora usah kaya ning kafe-kafe yo ora sembut duwite yo ora satuku iki lho arep sing mewah-mewah. Apa godhong telo apa godhong mlinjo apa ngono wis ses wi dimasak wi. Dadi ora perlu inuk-inuk. Iku dimasak ya dadi suwang beli. Jos iki. Mulai peteng bolo ning jaba bolo. Kondisi belakang rumah sik gedembres bolo urung diresiki kok. Tenan iki urung diresiki masalah bar dibongkar kaya mae kowe sik mau ngombres kaya ngono. Bayuh. Iki suket-suket tok iki dhuwur pakan sapi. Wis bolo ya, kontane ngono sik ya bolo iki wis magrib ya wayahe wong salat iki to. Wis ngono sik iki kontane. Tunggu konten selanjutnya lagi bolo ya. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.